dan krimis rawe sukses banyu kang tetes sisan ku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah ndudut kalbu rasa kang gak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang wuyung rinawani lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang satemane aku mung sabar sedya ngenteni ngenteni baline endah manis esemu lewat iki wujud tresnaku banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah ndudut kalbu rasa kang dak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang wuyung rinawani lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang
semu jiwat agawe bingung tan saya ra kuat sumampir selendang kuning ing pundake mimbui batas luas tuyune dasar prasaja anggota mikat atien to anggeget lati prasoto putri ayu ponorogo agawe aku ke taman asmoro kelingan nalikane di semono lewat kuto Trenggalek ponorogo ketemu kenalan marang sliramu rayoto buku tresno rasaku selendangmu kuning budakmu kepengin nyanding lan bisa ketemu wes nyoto putri ayu ponorogo liwat aku kelingan gugu kae biyen tanggul leren ing cagak kobak tulisan warna abang tanda ijo prawan jenenge gugu kasmoro yen kae Andung Trisno tanpa bantal tanpa kloco bota-bote ketaman asmoro gubuk kain nyimpen wadi nganti besok ora bakal lari gubuk kae kau gak cerita tak awangi nganti gagal dino catatan gak jerone ati katan luntur saya marati aku kowe dadi karo Joko Boyo Mas Joko Boyo monggo Watris Jumatangnya Kang Agungan Dalem Bapak Tris sekalian Bupat Kawontan Telatah Pantai Sidem yang tak pikir hatiku sansaya gelo tak rasa atiku sansaya cuwo tan kuwo anggonku nandang tresno apa iki pancen pacobaning rono lali wayah rino wengi tan sepi sliramu dhek ing liyan mbok
gonmu ngrakit balewesmo ayam tentrem datang ono sampe kala mbo muka-muka gon mung rakit bale wesmo ayam tentrem datang ono sampe kala suasana sangat Bapak Wito Sumirat kuning sumunar Suryawan kasus
sore ing terminal kita koyo koyo nguntapake lungaku karo kowe menyang Banyuwangi kremet kremet miyat jalan wis harapan baru ngaku alon-alon kubranggange suara mesin sajak keprungu bantar ngajak rerekatan yang budakmu kowe senden atis titis rasa ning jas ning sak dalan-dalan kowe ngelus-elus rambut iki alas paraden kumitir minangka saksine krasa nalika kok aras pipiku iki lho kartinine sapa iki Hey, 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 hey!
Bapak.